Ada. Tapi wangi kita biaya ya. Lah anak ini wangi jajal tau sama gak percaya ambune biaya. Ini mambu biaya sama. Duh, mbak mambu biaya. Biaya, rasanya biaya. Aduh, adek kayak kadal ya. Kandang nih, kok kadal nih kadal urip pun kadal biaya. Jajal tau gak percaya Miki. Piye rasane piye jajal? Ngene kok. Lah yo lek lho. Lah kowe mosok gak mambu amis-amis iki, Dik? Ih, komet juara iki. Ambune piye? Tipake sapa? Kuwi tipake Pak Jito. Lah tenan to. Piye lah kancaku ki piye lah komet met. Allah. Wis insaf. Lah mau urung-urung kok wis geblak dhisik lho. Lah rembok kandhane nek tibake karo kuwi. Lah kok wis ngomong bar dinggo ki terus dinggo awakmu. Lah nyapa de mbok suwedhot tenanan. Lah ngkitku wong kabeh padha kanca. Kowe titeni gino. Kowe mambu kuwi ra beneran paru-paru basah lho kowe. Sapa? Mbak gak bakute paru-paru no. Sorry no. Ora ya sampean wis sehat. Mangku sehat to. Nggih, niku wae mikir. Asline kan mboten jenengan. Ora. Aman. Malah kepresek kok. Kowe ngajak anu kowe iki modele kaya sok-sok pinteren ngono ta piye? Piye? Gawe akalan dhewe. Emben ora mambu e. Suarane yo malah Mas. Mosok malah. Ora tembus kok. Jajal-jajal kowe nyuarane to. Dicara meneng nganggo softtek ora tembus goblok iki. Ya apa kok teko softtek barang iki lho dalu-dalu kok. Ah malah omong jajane cacile. Nyuara ndelok nyuara. Sop tak eh kok sok bapak-bapak. Halo-halo bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Monggo-monggo. Monggo-monggo. Kang Cimen. Malah kaya jajang kita. Iki penak. Cek 1 2. Kandhane. Bapak-bapak. Itu. Kita coplok ya. Coplok. Ih jijik aku jijik deh. Oh, aku tetap gerabuk. Ya lagi iki MC rada kelan modele kok nesunan lo nyapa. Pak Jito MC. Betul. Lho. MC ta? Gak. Ora MC kedemeng rek loak lawuk. Nyok aku penyanyi. Penyanyi? Kok ya nek sing nanggap kok ya. Ndung, ngene pesenan khusus. Sampean kuwi. Gak dadakan. Sopo? Dadakan sori no. Alah wong iki. Kene iki sak ulun sarunge dikandani kok. Terae bener-bener niki pesenan khusus dawuhe sing gada damel Pak Yudi menika ngersake penyanyi sing rupane kaya Rai Naga. Nggih niki. Oh sori no kene ra wedhus. Lho, ya ta. Mbak, lho, suarane ketok. Niku wedhus napa? Wedhus wedok. Lah nek wedhus lanang? Mbak. Wis wedhus lanang apa perlu? Mbak. Oh iya bener wi. Pengayatane apik dadi wedhus. Tapi aku gumun. Iya ta. Sak umur-umurku tuwa ora enak wedhus kirengen ra enak. Enak wedhus kobong. Iya. Ya wis rasane dhewe nek wedhus kobong. Saderenge ngaturke uluk salam anu Cak Komet teng dalemipun Bapak Kawuk.
Alah ku ki omonganmu kulo teko ndi? Menika Bapa Wahyudi. Nah, kenalku ya kawuk ngono. Kawuk sapa? Wis kuwi to. Kawuk kuwi saka tembung apa? Kanan kiri nyawuk dadi. Kuwi katik ora aites yo. Kok angger jebles nek wis to. Paring asma menika Bapak Wahyudi. Wahyudi. Apa Wahyudi? Sawahe payu terus dadi ngono dadi nek pian kuwi minangka kowe ki angger katik ora tau beneran lho sing genah ku kok Pak Wahyudi ya, Bapak Ibu Tim mereka. Wilujeng dalu Pak Wahyudi. Alhamdulillah. Beda lho Mas. Nek awake dhewe kulina pedhok Mas anu Pak Yudi tenggene warung-warung beda. Saniki Pak Suryane pun benten. Iya, awake dhewe nak ngundang iki Pak. Pak sapa? Raden. Lho, kok iso Pak Raden kenapa? Lah iya kan ketuane Ketoprak Sekarayu kaya to. Sapa? Pak Kawuk gitu. Masa ketua? Loh, piye to kowe iki? Ketoprak e piye nek ketuane Yudi? Wah, sampean ra anu nek trimo role sampean kalah karo mosok kalah Pak Yudi iki. Yudi rol nek kadung ketoprak. Bah, ngeri Pak. Ambek Bariun. Sapa? Wis sapa? Bariun. Bariun dadi sapa ne? Wis pokoke bagian mati. Ora patek omong matinan. Iki wong ngene kene, Bro. Ning kene. Ning Pak Bariun mesti. Ndi ning kene. Bati anyar. Lagi iki aku. Ngerti Pak Bariun macak kaya Joko Nugroho lagi iki aku. Biasanya kan macake casual kaosan. Iya iya. Saiki macak batik resmi. Ya nang di tukokno. Tukokno sapa? Nek aku. Iya tuku. Sithik tapi nyelokit kuwi. Aku ya omong apa enake, Pak. Biasanya kan iki kancaku to, Pak. Iya. Arang dhek nganggo batik nek gak dong di tukokno iki. Kaos. Ngono kuwi rasa dibuka wadine ning kene. Engko bar iki awake dhewe rasa susah. Lah kenapa? Ternyata daerah Mbrinong iki kemajuan. Kemajuane ning ndi, Mas? Mampir kafe nggo awake dhewe. Kafe ndi? Pegel-pegel ben. Omah etane ratan sing enek lampune dawa ngono to. Sret. Kuwi dudu kafe. Lho ta? Kuwi omah Mbah Herna. Goblokem. Kok kaya kafe to? Kafe kuwi ya. Lampu sret. Iya, tiwas aku liwat terus. Lho. Ceduk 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 mbakku gue remang-remang gak Pak Guyon emek di mau gak Pak Pinatra Pinara Pinatra kor sini enak rini masa nge kok gak tenanan ya tenanan lho Pak jak lho Bapak Ibu sudah kewan tan sakir matan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Bu. Pripun Bu pawartosipun sehat nggih Bu? Ya ampun lah kok Pak Enjawa. Mbajan ngapunten nggih. Ngapunten nggih. Wah iki ya. Okay. Aku nyopo sing ibu-ibu, ya. Awakmu nyopo sing bagian bapak-bapak. Pripun Bu sehat nggih? Alhamdulillah. Malah ayu-ayu Bu mriki ya ampun. Iki wedake apa Bu kok ya putih ngono. Kowe nyapa pake? He iki wis aku, kowe ya sing lanang no bapak-bapak no. Hati-hati lho pake nggawa linggis bendu, hati-hati. Lho gak iki apa campur sari apa mek rencek? Ora kalau pake disapa rumiye. Pripun bapak-bapak sehat? Wedake nopo? Eh kok bapak kok wedake nopo? Aku nirokno kowe. Sing umume wedakan ki ibu, bapak rene wedake. Ya ben ketok gapyakno to. Yo gapyak yo dhewe no. Ngomong piye to nak takon. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Pripun berase tesih kathah to nggih? Badhe panen mriki to nggih. Lho, kono. Masa aku takok beras kene. Lho ya kudu umume no. Pripun bapak-bapak? Ra nggih padha adik padha ngene. Kowe kene ya weh tak tambahi 50. Kuwi digesek kowe dijak hari kemerdekaan merdeka. Ngono. Wong ngene kok. Lah tegese apa? Ngapain ngampleng. Nggih sing penting sehat Bapak Ibu nggih. Nggih, nggih. Wis pokoke bapak-bapak sing sebelah ngriki kula dongake mugi-mugi anggenipun merdamel wis saged kuat kantuk rezeki ingkang barokah. Amin. Mugi-mugi kuat ngadepi buk-buke. Lho, lah nyapa dek kuat ngadepi buke apa buke iki galak-galak ngono to? Wis ta, kowe percaya apa ora jaman saiki iki jaman tahun-tahun sing ngetes wong lanang. Kok iso ngono? Ora ngantil iki perlu diapalne gak kanca ora tak doi. Oh lah yo matur nuwun, matur nuwun. Dadi kudu ngetes wong anu wong lanang. Duh, ana apa? Kae lo bapak-bapak ning kono kok nyapa mbok delok kuwi. Ngeten Bapak. Piye? Tak omongi. Heeh. Kena apa kok aku ngarani tahun-tahun kok ngetes wong lanang? Iya, kenapa? Zamane saiki iki wong lanang dienggo kalan, dienggo ingkel-ingkelan karo wong wedok. Kok iso iki lho? Contone. Contone piye? Wong lanang akeh sing mek damen, mek kayu mergawe paribasan sirah dinggo jungkel, dinggo jungkel, sikil dinggo sirah. Lho lho lho. Sing wedok senam.
and one and two. Jenenge Sumba, kowe ngerti? Apa Sumba kuwi? Senam-senam wong wedok kene sing lanang. Kangge gak mulai, gak. Lah kowe kok ngerti kuwi lho? Aku ngalami. Berarti kowe nek nang kono dipeloro karo bojomu. Aku ngene iki sawangane diceluk wong ngene iki cok kowe cok kowe nang panggung kaya ngene, nang omah ya padhae. Padhae piye? Iso tak kandhani. Angkris bar senam kringete go bios. Aku ape muni njaluk gaekno teh ngene sik wani. Aku lagi aduh aku. Wis go bios mesti rada panas awake. Ora kok perkara sename. Lah perkara piye? Yo nglumpuk to ambek kancane tuku bakso, tuku mie ayam go bios ngantekan. Lah terus sename ra patek ajane. Lah terus masalahe mangane. Tapi kan sehat mangan bakso. Ya sehat, dah gunane senam mau apa? Wong angger bar senam kok mulai kok lontong. Mie ayam. Lah dino gak punu. Padahal niate pengen diet awake kuru. Iya. Lah bar mangan mie bakso kuwi, ayo mulai kowe ora dhewe to. Angger mulai kok. Kok. Aku jane piye ngono. Kuwi bojo apa berong jane kok iso? Bojo sumpah nek gak kowe ra tak kandhani iki. Ya wis matur nuwun. Ya isin ta aku. Ya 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 ya. Tukar LPG. Pasang no sisan ngono aku masang kejeblosan. Ya ya. Jajal ngono kuwi. Nak wong lanang ya apa ra iso kejeblosan? Lah iya. Wong lanang mung dhewe tinggal kalah-kalah nek. Tapi ya tapi ora apa-apa asine bojomu ya kuwi. Kuwi resiko lho. Resikone piye? Mendekati kematian lho kuwi. Kok iso? Lah kok masang sithik kleru tek tuk tuh. Bongko kowe. Kuwi bayangno bentino aku masange. Bentino kowe dikonokno. Kandhane kok LPG iki mulane iki rencana apa tak tutup. LPG iki mbok tutup. Ya mengembangkan kayu bakar saja lebih aman. Kowe iki pegawe apa kok nutup LPG? Lah ya kuwi sing jek tak goleki. Aku iki bagian apa? Eh, kowe orang tau dicipok tekek. Gong. Rene tak cipok. Tekek do kowe gak ngenteni bupet. Kandhanamu tapi bojomu gemati to asline mbek kowe. Gemati apa? Nyuwun sewu Bu, ketingale Cak Komet niki dagelan pun viral terus yo Bu. Ketingale cilik ning nyuwun sewu omahe Bu. Niki lho sik sini. Pun kadol lho main niku tiga kadol sedoyo. Saestu niku, niku pun viral niku teng YouTube yo Mat yo. Heeh. Omah kadol aku tak sengkek ngawur saiki bangunan anyar, Dik. Bangunane piye? Megah dhuwur. Pokoke nyen sewu mboten kok sok pamer prapatan selangap jenengan kok ngetan sithik mulai ngak ngalor tek angger omah sokone wake sokot. Peh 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 berarti omahmu soke wong soke gedhong. Ndoyong dadi disoko kabeh. Kuwi jero kowe sreneng bupet reneng bapak ya soko tok. Kowe nek iso ndang budal ning Israel, me apa? Jipuk bom nuklir. Omah bom. Bo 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 bo. Kok greget tenung di omah kok malah mriki ingkang baku nderek dedonga nggih mugi-mugi anggenipun Pak Wahyudi sunat menika. Alah kok Pak Wahyudi sunat piye to anake sapa to putrane Pak Wahyudi nggih menika Dik Deni Ungu. Biasane nguri nek sunat ditulisi lho la iki tek gak lho anu sin pareng asma sinten Bu? Iya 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 sapa sapa Mat? Wayara dhewe. Lah ya sapa aku ora patek krungu. Iya wong aku ya urung krungu. Ngerti gue main ketok lho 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 apa menika sinten yang kang dikitan Deni nggih menika Deni Chandra Yudhistira dalam rangka walimatul tokli alhamdulillah sampun cah cilik kena apa walimatul kita lah yo gak yo padha ae walimatul tokli tokli lah salah apa ndlodok kuwi ora oleh. Sing ndlodok sapa pikiranmu dhewe kuwi sing ndlodok wong tokli kok gak oleh ngapa? Lah walimatul tokli mul. Tokli ki aku. Lho. Kowe iki sing ndlodok pikiranmu ngeres kowe. Aku malu lho dadi sebagai dagelan pondok percontohan awake dhewe kok iso ngomong nang masalah ngono kuwi. Lah ditelata cilik-cilik ora oleh lho. Lho ki ora saru ki bareng mang walimatul apa? Walimatul tok. Walimatul sebagai dagelan pondok awake dhewe sebagai percontohan ki isin lho to. Lho kok mbayani men kowe? Lah kok walimatul tokli. Walimatul tokli iki tegese diketok mung sekali. Lah nek bolak-balik gak prutul lho ya to. Pikiranku kok ora sekali. Lah apa? Yo lain-lain. Lah omonganmu kuwi sing ngeres kok e. Nderek dedonga mugi-mugi ingkang dikitan dadi bocah sehat, sregep sinau. Pundi to niki larene pundi? Apa cita-citane? Pundi larene? Sing dikitan pundi? Wah. Halo. Tembu di. Lah kok kekot-kekot ngono, kekot-kekot piye lah ngono gedene kok. Sik to lah nek kuwi kitan terus calake ngeblak mono dibukakno kono kuwi kok eh. Kelas pinten? Name tilem menawi nggih. Anu gak iki nek acarane wadhe iki mengken Gung. Heeh. Lah iki ora paham. Iya no. Ora paham nek wilayah kene iki sok-sok awake dhewe nganggo gamelan kaya ngene iki campur sari lengkap. Heeh. Iki awake dhewe kudu gedhok. Nah, gedhok sing duwe gawe.
Wow. Saya ini wayahku berarti. Eh, karena aku tuh. Bedak siapa? Gedak. Walah, kerungu bedak. Oh. Selain elek ya budak. Kowe aja ngono, kowe aja ngono lho. Iki acarane kene MC iki, wo. Ora sida tak dari. Iki di samping sebagai MC, iki juga tolak udan ngono lho. Ora nek kuwi wah repot awake dhewe. Kile kok kaya uyah gerak. Ayo, sinten ingkang digedhok menika, Cak? Ayo rasa ato-ato ya sing digawe sih. Oh, Bapak Wayuti. Monggo katuran jumeneng Bapak Wayuti. Sekalian iku nang mboten nggih, mboten apa-apa piyambakan. Maka, Pak. Monggo. Dalem pun dinten. Ayo cok, sepati cok. Sepati, monggo. Ayo monggo Mas Yudi. Tidak rene ya. Mas Yudi. Monggo-monggo Mas Wahyudi katuran pegah komplek panggonan. Yo Mbak Indra yo. Keadaanku, Mat. Kurang saiki tubruk-tubrukan, Mat. Dibisik jane, wis aku wis kondo iki rol lho, ketoprak lho. Kok main banting enak terus. Iki ngono rol ketoprak Sekarayu sing wingine pun bubar. Ngono lho. Urung-urung khusus kanggo ulang tahun tok. Lah wis dinten 4 taun ra nek-nek lho, Mas. Oh gak iki Pak, ape nek-nekne rencanane dagelane ora kene. Lah sapa? Sabloke. Konyel. Enggak. Konyel. Ora kene. Lah sapa? Sabloke. Sapa gendro? Gak. Lah sapa anu gumer? Sabloke. Gutil. Gak. Lah sapa? Sabloke. Nyuwun sewu lho nggih Mbak, matur nuwun. Nggih, awit punapa wong mboten enten apa-apa tanggapan apa-apa kecoba njenengan sing nanggap. Okay. Alhamdulillah kula kok ketok glentrangan ngitung usuk. Okay. Alhamdulillah iso teko kene, alhamdulillah saiki biasane tak menak takok aku, Pak, kanggo pental ngono. Nggih niki akhir tanggapan awor sing ditekak apa sing ditakono ora awake dhewe wis urung teko kene lha mau ora. Yeah. Ning takono Pak tukono pentol ngono mesti. Aku eling terus sak dina. Yeah. Iki sing bojone bereng yo melok guyu ae lho. Berapa bong? Wong kuwi hak. Nggih, matur nuwun lho Mas. Aduh. Bakdo panen kacang ijo nggo ae. Tapi jeti nama-nama metu. Jenenge wong golek dalan iki piye carane kan ngono to Pak. Nggih Pak. Berarti rada yeah. Kenal ya to. Nggih tepang to kali niki pun kanca niki. Kanca sortera. Ewah apa to. Niki gadah anu acara awane matul kita. Berarti buwa. Buwa no akeh sing buwa. Wis yo urung. Kowe kok takok kuwi lah mata asem kowe iki kok. Lha wong kanca kok rung buwa, kanca iki langsung lung. Lho ngono. Lah kowe ndi buom? Lah iki. Wih tenan kok Met, wah pamer caki pamer. Silek isik Mas. Loh, wong buah kok nyilek sing duwe gawe iki ora ana umume. Sumpah sok bar jemah iki tak ijeli. Aku lagi tenan tak selempet nang kene. Sik to kowe malah kaya blantik dah motor lho kowe. Sok ketemi nang gone anu. Niki lho. Nek jenenge kanca ngene iki langsung tek ngapunten nggih Pak. Nggih Mas Yudi muga-muga berkah barokah putrane dikitan dadi bocah sing pinter sehat. Lho nggih niki manunggal kali sing kakung. Ya sing wedok bereng kok ya ngethek kae njaluk iki piye. Lho, sing lanang bereng ya malah melok nglulu ketoke. Mas, piye? 20 lah. Wo, kowe jenenge bolor rai gedhek ya kowe kuwi. Aku biasanya rada kenal ra patek duwene tok 20 ra tak jenengi. Piye titeni? Omongane titeni, Mas. Pokoke kok amplop rene jenenge. Ya bekakas kuwi sing buah kok. Ha, goleki tenan. Sik to ilang. Aku ngomong tak ada dompet.
mbok slabono kono kuwi ra beneran dijuwipuk ngisormu ku lho. Lho, tenan to glorot, glorot. Kok kaya nyambung ngisor to, Mas. Sik to aku jabrul, jabrul kulo hati-hati. Tes, tes. Jerune ra kabrah. Kuwi jane iki udet apa telo le? Kuwi jane kok jerumen. Kok tak jenengi iki lho Mas ya, apalno lho sampean. Wah, kowe iki jan rai gedhek tenan, Mat. Oh, penting lho iki. Ya penting tapi rasa mbok jeneng atau kok tulisane mbok ketokno kono. Sawangane aku guyon sepele. Ya. Kowe ra kelingan nang Bangilan. Kenapa? Wah, wonge goyang kuyu, acara sukses. Matur suwun Mas Kumat nggih, aku ya nggih sami-sami aku. Ya terus seneng to kok. Teko mobil tak delok iki lam sak anu jeneng Rojo. Biar ki aku ngono, kleru buan aku ngono. Tak buka dik morong pula. Ya aku ngono kuwi kuwi sing kleru kok. Kleru piye kok? Wis sarunge cek dicekel kuwi nek wis ape metu kok lawang kuwi dicek kontrol dhisik. Ngangkit kuwi ya wis kandel. Ayo ditakoni. Wis ngono to ben lengkap. Mas Yudi. Redeg mboten Mas Yudi? Redeg sangat. Kok alum saya alum iki ning ngopo to jene iki? Ngono kuwi awake wong duwe gawe. Oh ngono. Nyuwun sewu nika putrane paring asma lengkape sinten Mas Yudi? Deni Chandra Yudhistira. Kelas pinten. Halus. Gangsa. Alah. Pas aku ndek gawe iki ya pas nyunatno singa. Singa kempu sunatno lho piye? Iki ngono kuwi enak mangan. Iki jenenge iki Macak Wibowo. Aku wis sero sak dinane Mas Yudi iki piye? Angger aku marung kopi ning kono. Oh, yo marung yo. Biasa. Nek ning kene jagai met. Jagai met Wibowo. Nek sampean takok mbok menawi wonten pemundutan gending? Mbok menawi wonten pamburan gendeng-gendeng. Gending, gending, gending. Gending menika ngersake gending napa? Bowo ngimpi, Cak. Cak Primawon sing bowo. Oh, bowo mimpi ngersake suarane Cak Komet. Lho, iki sing duwe gawe lho. Aduh omong rasa enggak no. Nang repot no wong malah. Kowe ra ngurmati karo sing ndek omah kowe. Sak kleru lho kowe. Lah. Gatek no kawuk. Kowe tak bocah tenan lho iki sing ndek omah lho. Anu saking pleke aku tadi. Kowe kok ora matur nuwun tapi malah ngendho sing ndek omah iki lho. Nggih, anu pangapunten Mbak anu Mas. Setahun rene tanggapan gara-gara Covid ape omonge lambe menek sawange temonggo. Iki dindek karo Mas Yudi kok ora matur nuwun.